Testing. Iya wong bar grimis ya ketes ya. Maksudnya ngetes niki lho, Mas. Tes mergo bar grimis terus ketes. Testing berarti ketes terus dibanting. Ora pecah piye kok malah bar ketes e banting. Tapi yen meneh udan-udan hawane yo ngene iki paling penak ya karek sing lenggah iki wae penak. Di bagian dhewe-dhewe Piye, Mas? aku lenggah kok tengok kono malah enak nang kene. Ya penak ning kono tengok-tengok ora kudanan lho. Ora iso lho. Lah ning kono lungguh ndekang penake mbah lho. Sing nang kono kuwi ya Heeh. do kenek pajek. Lho, iso kena pajak ning kene tengok-tengok penak dijameni dikei paringi mimik lho, Mas. Iso kena pajak Sing nang kono paling ora 50 40 minimal. Nek kowe nang kene malah penak, sesuk malah entuk. Entuk apa? Engko esuk entuk nek nang kono malah do kelangan kenek pajak. Lah pajak apa to Mas ning kono iku maksude iki? Pajak apa to? Ngerti sore mau. Apa to? Lah. Nyawer, kelangan nyawer. Iya no. Karo Mas Yanto. Alah. Sepurane ya Mas, gak iso suwe-suwe ya Mas. Aku nejono perlu. Balik paling ora. Iya. Oh, alah kere. Iku mono ora pajak. Iku mono jenenge kerukunan ngono lho Mas. Ngono ya. Kerukunan piyai kene nak bandingi rukun biae bandingi wong tergambang kuwi angel. Kowe saja kok kesapal karo aten-atene warga. Lho lak kene to Mas sing rambano wedhus guri lho sapa tak kandhani. Ora percaya Kowe ngomong aja kelincipen lho. Kowe cek sing rambano wedhus guri ku. Lah aku nak linci pek nyoblos kowe kok iso Ku mang kandang wedhus. Kandang wedhus iki lho. Tak kira rondan. Ronda. Aku dandan nang sor kono Penak ya? apane cir-cir. Lho, layak raiku pesing jebule iku mang kandang wedhus. Kandang wedhus. Tak kira rondan iku mang. Cir-cir ya berarti ora kok banyudan. Lah Berarti ya uya wedhus, menake dikira menawa kaya talangan uya wedhus ya uya iku. ngomong ambah aku seneng banget main nang kene. Seneng, Mas. Lagi pisan iki to aku nyambut gawe ning gone tergambang. Wah, jan sing laden. Wah, sak sok banyu kendi, sok glogok randira seman. Bener. Tukang laden nek andum iwak. Wah. Wis jan ngerti sebabnya apa kok randira seman nek ngedumi akeh-akeh. Lah sebabe Gak keke dhewe. Sik to, kowe kok ngomong sing terenak sing masak tiyang kene iku paling enak. Niki sing masak ampun wangsul tah tem mriki, Mas. Tese. Tiyange pundi? Nggih tem mriki tese. Mae. Ngaem sinten namine, Bu? Oh alah, Ngatini. Bu. Ngatini Bu Masriah. Masih Walah. Masih Oh, berarti senong kene. Masakane trae pancen enak. Iwake yo pas. Sayang sithik. Apa? Jangane asine mbok arek. Lambem karek mangan katen Berbahaya kanggo kesehatan apa meneh sampean sing wis tuwa. Gini ya. Lho mangan sak mangan apa meneh karo jangan sing kasine. Iku berbahaya, Mas. Masa iya? Ya iya no. Mangan sak mangan nek wong tuwa hati-hati. Kudune dihati-hati leres ya Bu nggih. Rungokno kuwi lho wong wedok-wedok. Wong nek wis tuwa mangan sak mangan kudu dihati-hati. Leres. Upamane nek anggone umur sakku iki piye le? Umur sak sampean iku mangan upami kaya disediakno ngene iki karo sing digawe kok iwak sapi. Kaya iwak wedhus. Kuwi nak umur sak yuswa sampean yo ngapuntene lho nggih. Iya. Iku aja ngantek sampean mangan, Pak. Lah sebabe Tuh sampean ora ngerti to ke. Wong sak sampean iku gampang kena penyakit apa meneh sampean nek upama gelem mangan iwak sapi, iwak wedhus. Aja ngantek, Pak. Iku kolesterolnya dhuwur. Soale wedhus, sapi kuwi mengandung kolesterol sing dhuwur tak andani. Tak eman sampean niku. wedhus sapi mengandung Kolesterol sing dhuwur. di sekolah nang ndi mbiyen? Sekolahku tok Rembang ngono lho aku. Dadi sapi wedhus ki mengandung kolesterol. Mengandung kolesterol tinggi, makane aja dipangan kandhani. Goblok ra mari-mari. Wong tuwa dikandani sing enom cik malah melangkrak. Sapi, wedhus iku gak mengandung kolesterol. Mengandung kolesterol lek ku sekolah lho. Wis entuk S3 tak kandhani we. Lah aku S1 pilek kok.
Lho, maksude titele es ngantek 3 lho, Mas. Alah, takono wong sak tergambang. Nek sapi iku mengandung pedet, nek wedhus mengandung cempe. Ora pengalaman ra tau sekolah wong iki. Takono kaya karo sing dose jagong iki lho. Bu, ngapuntene nggih tak tanglet. Wedhus sapi niku lek mengandung kolesterol sing dhuwur ya, Bu nggih. Lho, nggih lho. Ora iso. Nek sapi iku mengandung pedet, dene wedhus mengandung cempe. Sapi mengandung Pedet. pedet. Wedhus Mengandung cempe. lho. Mengandung piye sih mbok maksud kuwi mengandung jabang bayi Kok le. jabang bayi? Lek. Ora kok mengandung ngene. Lek mengandung iku Maksude iku daginge iku lho. daginge. Daginge iku lho ora oleh dipangan. Paling ora nek sak sampean iku paling ora mangan iku aja iwak. Lah kudune Ijo-ijoan. mangan ijo-ijoan. Iya no. Kayata. Kayata ya godhong gedang, dongpring, kaos kaki edan ramil, entalen kabeh ora apa-apa yo. Kowe dirungokno tenan-tenan kok malah ora genah babar blas wong tuwa mbok kan dong gedang kaos kaki endan ramil. Sampeyan iku yo ora nalar kok, Mas. Aku iku roh tenan. Jenenge kok Jarene sing ijo mang lho apa? maksude ijo-ijonan iku yo sayur-sayuran ngono lho. Kungkang, dong telo ngono ku. Kungkang, terus Kungkang. berkungkung kok keplekang. Alah kok luaran ati. Sing dioseng-oseng dong telo saipah. Ya Allah, ya Allah. Kungkang, Kangkung. Kangkung. ayo kungkang, Alah ya omong iku aja mbok walik to. Kangkung. kualik berarti. Walik. Kungkang berarti. Kangkung. Lah mongku Walik. oh kualik. Ya Allah, Bu, Kungkang. jenengan sing merek mriki gadah godhokan banyu panas, Bu. Gadah. Nyuwun sekedhik Bu tanggone betet ini lho, Bu. Aku kok gregetan Padahal pitik berbelas. Lah rasane kowe pegel ati iku ngrasane kok. Dadi apik mangan ijo-ijonan. Apik mangan ijo-ijonan. Kanggone umur 40 munggah kaya Bener. aku. Kaya ngerti kesehatan ae. Lho, lah kok ora ngerti kesehatan kuwi piye? Kowe nek ngerti kesehatan tenan, Lho, kesehatan ngerti, Mas. bab loro ya roh, Yo ngerti no loro kok ora ngerti. gone loro ya roh. Yo ora no wong aku mbiyen ape nyalon dokter ora sida kok ora roh. Lah, saiki nek ngelu manggone ning ndi? Ngelu bocah cilik wis ngerti, ngelu manggone ning sirah, Mas. Oh iya. Sirah, iki ngelu. Iya. Pilek, pilek manggone ning irung. Burung. Irung, Watuk, watuk ning gorokan, kembung, kembung ning weteng. res-resen. Nah, Ngono jarene kok nak pinter. watuk iku gorokane. Watuk gorokan. Heeh. Lah nek Kembung wetenge. res-resen. Nah, apa? Res-resen. Lah nek lara iku sing bileng sirahe. Bileng sirah. Sirah, Iya. bileng sirah. Lah nek pilek, Pilek irung, kembung, kembung weteng-weteng. res-resen. Res. Ayo pilek neh kowe. Bileng neh kowe. Dagelan ra kendel blas. Kowe aja jorok lho, Mas. Ora jorok iku. Lah kowe takokmu liyane res-resen ngono lho. Lah nek aku yo tetep wani ya. Lah kowe ya ora. Heh? Kowe berarti ngani. Lho ra wani napa? Saiki upama sing bileng apane, Mas? Sirah. Sirah. Kowe wis tau bileng berarti ya? Ya tahu. Berarti lah upama sing pilek, Pilek irung. sing ngampek, Dodo. lah nek sing senep. Peteng. Lah, iki lho. Juwarok tak gacok kek. Heeh. Tuwek juwarok. Iya. Nak res-resen, ayo. Ning gone jempolan sikil. Lho. Sik. Kok iso teko jempolan sikil Lho, hubungane iso. apa? Lho, iki kandhane Mbah Wek biyen. Mbah-mbah biyen ku yo ngono nek peres-resen Heeh. jempolan sikil talenono merang. Lho, sebabnya apa? Sebabe. Sanepane wong lanang ku to ya to? Heeh. Jempolan sikil iki sanepan kanggo wong lanang. Berarti ditaleni merang sempolane sikil. Iya. Iku lanang lanang. Iya. Lah nek upama sing res-resen buke sing ning kene ngene iki, sing ditaleni apane? Bocah iki kok iso gladah. Iki mang nek sanepane wong lanang kan jempolan Lah sikil. iya, nek wong lanang. Heeh. Lah nek wong wedok, ayo. Lah ngene. Mosok cangkem pe ditaleni ya. Lah kowe ku omong yo angger jeplak wae kok. Iki tombo Jawa iki Lho, opate wong Jawa biyen. Pakai kesehatan kuwi penting, Mas.
Apa meneh pola mangan sak mangan, awak dhewe teratur, aja ngantek, apa meneh telat mangan. Telat mangan. Lah nek ora oleh telat mangan iku. Yo nek telat mau sepisan, pindho ngono ora masalah. Gak apa-apa. Ora apa-apa. Pamane telat mangan pisan pindur gak apa-apa. Ora apa-apa, nek Terus? telat mangan sampean nanti gencere ana ngantek setengah hari apa sedina, sampean iku kok malah kena penyakit. Nek telat mangan bolak-balik kena penyakit. Iya kena penyakit lor iki lho apa iki? Penyakit mah. Loro mah lho. Kena apa? Penyakit loro mah lho. Loro mah. Ya iya no. Hati-hati mangkane nak mangan iku kudu teratur. Sedina paling ora ping 3. Aja ngantek ping pisan. Kuwatire ya mang kena penyakit loro mah. Ngono lho Mas. Nek wis kena loro mah. Lho nek kena loro mah tambanane angel saiki kala rata-rata lho. Ora nom ora tuwa penyakit do kena lambung perkara kena pisanane yo nyepelekno mangan kena loro mah kandhane. Iki khusus kanggo warga Tergambang. Iya no Mas. Nek sampean sedaya Heeh. kenging loro mah, Heeh. rasa bingung, gak sah go ning rumah sakit. Obate ora angel. usah go ning gone Pak Dokter. Obate angel iku. Alah gampang. Lho loro omah iku ditambakno entek sapi pirang-pirang ora mari kok. Alah kondo sapa? Lah ki kok mlete. Nek ra pengin loro omah, Iya. gampang. Lah gampange. Ndang nang kidul omah apa nang kulon omah, nang etan omah wis beres, gak kena loro omah. Loro omah. Kowe nak kena loro omah. Lah yo nek ra pengin loro omah gampang. Heeh. Ndang nang kidul omah, apa nang kulon omah wis beres. Kowe manganem sing teratur, Iya. sedina ping 3. Aja ngantek ping pisan. Engko nak kena penyakit loro omah. Lah ya nek ra pengin loro omah gampang. Piye, Mas? Ora usah go ning gone Pak Dokter. Iya. Ora usah go ning rumah sakit. Iya. Ndang aleh nang kidul omah apa nang etan omah. Ora gak kena loro omah. Ning kirane ning sampinge kidul omah ya ijek ana lahan kosong ta ora? Ono. Oh, tak nggone mendem kowe lah ngono. Kok nglarakno ati. Kowe Maksude maksudnya penyakit teko kono. Aku kan gak muni penyakit loro omah. Wong loro omah penyakit kok mbedakno teko lor omah. Kowe ketoke kok ngancam batiku. Lah kene ya Lah lho. aku wis tuwa ngasam sing tuwa mati sik, sing nem mati kereno. Lho yo Urung karuan. Yo jelas no Mas. Lho. Lah kok iso ke ngomong? Tak ngrungokno tausiah ora kowe. Piye? Pak Ustad kene tausiah. Iya ta? Tausiah. Pati kae ora mesti kudu sing tuwa sik. Heeh. Ora kudu sing nom dhisik. Bener. Iso uga iku matiku keri. Ya. Kowe sing nom mati dhisik utawa kowe apa ki aku mati sakwise nglayat kowe. Dadi iso ae. Lah ana mati ngono ku ora patek kesusu aku kok kowe. Lho kok ora kesusu. Ora kesusu aku upama diganjar ya Mas ya. Upama saiki mati, aku ya ikhlas kok. Sesuk mati ya alhamdulillah ikhlas. Ikhlas. Sumben mati ya ikhlas. Lah upama pilih-pilihan kowe. Upama kowe dijaluk mati saiki, ambek mati sumben ki milih ndi cara? Aku tak pilih mati sumben. Wah, lah kena mati sumben ki ape urip dhewe sing mendem kowe sapa? Oh iya ya. Lah iya. Cara maku dhewean ning donya tengil-tengil. Lah iya. Ijen gak ana blas kancane. Kowe ape apa Sing mendem jajane? aku sapa? Sing mendem kowe sapa? Nek ngono tak pilih mati dhisik. Ya ndagake saiki ra apa-apa. Ora usah sungkan-sungkan wis ndagake mumpung ana wong akeh engko tak berangkati bareng karo wong kene lho. Aja ngono. Lah piye? Tanggung aku isih akeh kok mbok alem-alem mati. Lah wong ngono iku iso mbok batin, mati urip ora usah wedi. Soale wis ana dalile. Jajangane menungsa. Iya, heeh. Dalile ngerti apa ora? Kowe murite anu jengsonan mesti apal perkara dalile ya. Lho, Sing unine piye le? sing unine bismillahirrahmanirrahim. Heeh. Kul piye le Pak? Kul kudu kadal kesit. Aku nak mbok takoki ngene iki aku pas lali ya, mbok takoki ya. Aku nak mbok takoki ngene iki pas lali ya. Takoki pas lali. Iya nak mbok takoki ngene iki nak yamene aku lali. Lah nang esuk. Nang kok esuk lho aku malah ra eling. Jelas sih. Bar sesuk semaput. Maksudnya iku nek dawuhe kitab suci Al-Qur'an iku kullu nafsi dha'iqatul maut. Ngono lho Mas. Terus karepe piye? Sekali merdeka tetap merdeka. Aja takok artine. Ketakok sapa? Aku yo mok ngapal ngomong ngono tok iku mang catetanku yo mok kullu nafsi dha'iqatul maut rono artine. Kowe aja gampang-gampang ngucap nek ora ngerti karepe. Lah kene ya. Kene iki gudange santri.
Percaya to? nih. Akeh kiai. Ya langgare sanggrugon. Ya to? Percaya. Lah langgar kene paling iku sak RT langgare siji. Loh, Lah aku lho ora sombong, Dik. gini yo. Aku lek langgar sak RT masih tok. Aku tok lho wong sitok, Mak. Kenapa? Omahku siji, langgar ku ono mak papat tak kandhani iki. Lho. Ora sombong lho. Iki kok kita kok ora umum. Lah aku umum Lah wong siji kok langgare papat. Kak, langgarku iku papat tak dol telu. Karek sitok kandhani. Sing siji. Ya. Siji tak dol sing telu tak dol kok. Sesuk dol neh. Lho, lah kok didol Nggo ngeslot. kok maksude iku sing telu tak dol, tak nggo bangun masjid sing gedhe. Ngono lho Mas. Dadi mbok gudhekno sisan. Tak gedhekno sisan. Asaku dol sisan mbok ngeslot ngono. Kowe lho wong gelak-gelak ning kene. Heeh. Ijek betah karo sing ning kono tak ndeni. Lha iso. Lah kene ning kono motong-motong ambek ngene ae kok iso ora betah. Oh, anjen duwe kewajiban dhewe-dhewe kok. Wajiban apa? Sak tumokku ya wis ngono ae kedek sore mangan. Kowe iki sesame ku lho. Kowe ora ngerti to nek buke iku lho, buke sing kudu ngireng. Iku nak ngono. Heeh. Lah beda karo Mas Yanto karo Mbak Puji. Iya. Lho, lagune karo ono. Piye, Mas? Mas Yanto karo Mbak Puji. Tak dongakno muga akeh rejeki. Iya. Ya ta? Iya. Syukur sing sunat besok yen bisa rabi. Heeh. Gelem nanggap ketoprak iki. Iya. Nak sing adang mang sapa Bu jenenge Bu? Heeh. Sinten namine? Mas Riah. Mas Riah. Iya. Mas Riah. Mas Riah. Iya. Wonge gairah. Bojone sing lanang mesti seneng. Ngene iki nek dinyanyekno wonge engko iki delok kakak metu terus. Mas Riah wonge bergairah. Wonge guyu. Senengane bunga. Lah sing adang namine sinten, Bu? Bu Sari. Bu Sari. Nah, Bu Sari. Bodine seksi sekali. Tapi ndekne batin nang jroning ati sesuk Mas Yanto karo Mas Puji kilangan sapi babon siji. Lah kok iso kelangan nggo apa? Kok nggo kelangan nggo apa? Diuntal ulane Trimanggala Budaya. Lho, kok pluk Ilang sitok babone. Apa? Iku mono ora kok diuntal ula. Lah apa? Lah ula iku jerone ya wong. Berarti sing nguntal ya padha wae karo sampean barang iki. Apa? Ya kowe barang le melok. Aku ra toprak. Lho, aku ra toprak. Lah kowe iki jejer ning kene iki kok iso muni ra toprak piro, Ora Mas? iso aku ra toprak. Lah sampean apa? Dagelan. Lho, Aku dagelan aku ra toprak. Lah dagelan apa? Dagelane Trimanggala Budaya. Oh, ala ijek mbule. Lho, Trimanggala Budaya iku ketoprak ta ora? Ketoprak. Lah berarti sampean nak dagelan ketoprak? Dagelan Trimanggala Budaya, bocah iki kok iso ngeyel cak. Wah, bocah iki sesuk tak beteti tenan lho aku. Omong nak ambek wong angger ora patek gajusi, omong yo kangelan ngene iki. Jare mbokku ganteng dhewe. Sapa sing ngomong? Jare mbokku. Piye? Biyen aku dikutak wae anakku sing ganteng dhewe uleng-ulengan ngono. Walah, lah kok merutu uleng-ulengan. Iso. Wong kaya sampean ngene iki carane ndang metu ning nggonku. Ana metu pecetet rupane kaya sampean. Ngono kurang arah sida ditokno tak andani. Lho, dilebokno neh. Dadi pendelep Dilebokno neh. balik mlebu. Dilebokno neh. Lah aku nek ping 28. Hah? Kok nek ping 28 gak ngerusak dalan iku. Ya paling ora tetep dilebokno neh. Wong nggonku cukulan saiki ku wah ganteng-ganteng. Nyontoh piye kene do ganteng-ganteng kok. Dagelan kok ngene iki ya. Lah, Dek. Wong ganteng Ya, iso ben mlebu neraka. sing kandha sapa? Kandhane iso. Lah nek wong elek mlebu swarga. lah kok iso? Ngerti ora geno, wong ganteng ketak-kete mlete anggere ana wong wedok disuwiti, bojone wong diesemi. Dosa tok isine mlebu neraka. Beda nek wong elek ana wong ayu ya ben kono. Ana wong elek ya ben kono, lah wong elek. Berarti nek wong ayu wong ganteng neraka. Wong elek Mlebu swarga. Aku tak takok Mas, omongem tanggung jawab lho. Iya. Kapan omonganmu ora mbok tanggung jawab? Iya. Beteti wong kene karo banyu panas kowe. Siap. Ngapuntene, mang sing digawe sapa Mas? Mas Yanto. Mas Yanto. Aku Iya. tak takok. Apa? Mas Yanto iku piyaine ganteng apa elek?
Kowe nak muni ganteng padha ndongakno ning neraka, muni elek sesuk ra bayaran. Iso-iso mulih ra nggawa ndas kowe tak andani. Mas Yanto iku ganteng apa elek? Aja Mas Yanto. Lho elek jare ngomong nak ganteng neraka. Cahyono apa sapa iki lek? Cahyono apa sapa no lho? Wah, lek iki bola mletre iki, bolane ngombe. Aku seneng dekne wis mletre sik. Aku seneng nek mentimno tengah sawah ndelosor-ndelosor. Ayo ditanggung jawabno kowe sampean. Ya tak tanggung jawab aku. Nak ganteng neraka, nak elek swarga. Swarga. Mas Yanto iku piyaine ganteng apa elek? Anu Dik, emang budal numpak sepeda motor apa mlaku? Ora aku nunut truk kok. Aku nunut truk. Aja teko Mas Yanto ah. Lah kene takoki wong takoki Mas Yanto sing duwe gawe Mas Yanto, sampean sing bayari ya Mas Yanto. Ngono lho. Ngono ya. Ayo. Ana pertanyaan kudu ana jawaban. Jawaban Mas. Tak jawab. Mas Yanto ki Sik. Mas Yanto, niki tesih enten Mas Yanto pundi nggih? Nggih, niku sanjangi gadah pacul gerang-gerangan ngoten mboten? ape mbok jolok rupuk rasa. Ora, nggo siap-siap nggo macul kowe iki lho nek omong ngono. Mas Yanto. Ki piyaine? Ayo Bu, siap-siap. Krosi-krosi mboten napa nek mboten enten pacul-pacul diantem napa. Nek ganteng mau mlebu neraka, nek elek ki ndongakno Mas Yanto ning swarga. Mas Yanto ki wonge ganteng. Lah, iki jelas ki ndongakno sing digawe ki ditanggep larang-larang, ndongakno sing digawe mlebu neraka. Dosa mraukur kowe tani. Ning urung bar lek ku ngomong. Lha nek muni ganteng ya. Mas Yanto ki wonge ganteng. Lah ya neraka to? Iya ape mlebu neraka. Asline ape mlebu neraka. Gandeng dekne wis sedekah karo ketoprak Trimanggala Budaya. Melok nguripi anak bojoku ngene iki sesuk kena tanggo tuku beras dekne tutuk guanjaran pirang-pirang dadine terus munggah swarga. Alah. Lah untunge omongem kok iso lunyu kowe. Lah iya. Bar mangan rawon mang apa gak lunyu. Lah upama kowe ndak muni ndongakno jawaban mlese. Piye mulih ra nggawa ndas kowe tak kandhani. Lah nek aku gak nggawa ndas sesuk aku nek raup terus piye? Iya ki kek indas ta oge. Penak malahan. Cuwilit ngono. Alah, ngger ketok dengil-dengil ana ndase tak ya wis malah genah nak raup mok saidik ra ngentekno banyu goblok. Angel nek pesen blangkon aku malah. Lah kene ya, nek nganggo blangkon terus piye? Ora usah diblangkoni. Lah terus diplastiki kresek cilik ngono ku nggo es lilin ngono. Dibundeli ngono ya. Dibundeli ae kaya bedeng Lombok, gampang. Sing ora. Wis ya pira-pira alhamdulillah. Nggih, ditanggap wis dikek rejeki dina iki Mas Yanto orang mung apa ki dana driyah ujub bondo donya ning dana driyahe ujub rasa. Lho ya ta. Sing dulur-dulur sing padha jagong, sing maune awake kesel terus hiburan do jagongan nang kene atine dadi seneng, rasa kesele dadi ilang. Lho ya ta keluarga bojo al sing lanang karo sing wedok sing maune nang omah do apa perengut-perengutan gandeng jagong nang kene iso mesem guyu. Lho iki Mas Yanto berarti iso sedekah rasa. Ora ngono, wong iso nyicir terus betahe ra ilok lho. Tak rungokno lho ngomong kok nyicir terus kaya mangut. Omong terus betah lho kowe. Lho jan wong duwe cangkem ora lek nggo apa ngomong. Lho ya ngene iki lho wong piye lah Cak. Wong kowe iki maksud duwe cangkem ya gen nggo ngomong. Maksude ngene lho, kowe kok kakek ngomong ngono lho Mas, maksude. Lah pancen wong duwe cangkem kok. Angger duwe cangkem. Wis ngomong. Ya urung tentu. Ya jelas tentu. Alah kadang yen duwe cangkem iku ya ora iso omong ya ana. Ora ana. Ana duwe cangkem wombo iki nyatane ora omong blas ya ana lho Mas. Akhir cangkem ya iso omong. Iki ana duwe cangkem ora iso omong. Apa iku? Pawon mang lho, pawone Mas Riah iku. Iku jutine cangkeme wombik dileboni kayu pira ae kok ya ora iso omong. Ketumok pawon arek dileboni kayu terus aduh, lak ora tumok kowe. Iya ya. Mari lho cangkem apa pawon ombo timbange cangkeme menungso ya. Lah iku jute kok ora omong. Lah mari nganu, asane ra iso omong, ndek kan ra iso ngrungokno apa-apa, mergo gandhe kuping. Oh, berarti perkara gak iso omong, perkara gak duwe. Gak ndek kuping, ndekne gak iso ngrungokno apa-apa ngono. Berarti mesti angger gak ndek kuping, angger duwe kuping iso ngrungokno, terus akhir iso omong barang mang. Iki ana duwe kuping ya ora iso omong, Adek.
Alah, aku di kuping kena nggo ngrungokno akhire somong ngono lho. Iki lho ndek kuping padha karo kowe kiwa tengen nyatane ya ora iso omong blas. Iso, anggere di kuping iso ngrungokno kok iso. Ya Allah kowe tak kandhani iki lho ora iso omong ndek kuping ora iso omong Mas. Apa? Lah iku wajan. Lah iku dandang kupinge kiwa tengen. Iku lho Nduk, ngkirne dandang iku lampinge cekel kupinge diangkat ya Le. Lho iku nyatane kok ora omong. Diangkat yo meneng ae. Ora masuk akal blas nek omong kowe iku. Mari ra diuntu kok. Kok diuntu apa? Sing marai Kok diuntu barang apa? angger duwe untu. Bisa mangan, iso gue nek nggo mama, iso gue nyokot ngono lho. Nah, berarti kaya awak dhewe ngene iki diuntu. Iso omong berarti perkara diuntu. Iya. Lah iki ana diuntu nek yo ora iso Ono omong. tuwa kae sing gak diuntu akhirnya pelo. Iya. Tuh. Lah iki tapi ana diuntu ora iso omong lho Mas. Lho, Kok ora ono. wah, untune kok bongkot ngantek kok pucuk. Walah. Untu tok kandhani. Mosok Tapi yo ora omong. oh, apa kuwi? Graji lho. Untune kok pucuk entek kok bongkot iki lho. Nyatane dingenak ngenekno iku ya ora ono omong belas iku. Tumoke. Piye tak kandhani ya? Iya. Graji iku. Heeh. Diuntu akeh nek ra iso omong. Tapi akhirnya iso omong. Duh, Sesuk praktekno kok ora iso omong. ora iso omong. Sesuk praktekno. Cat. Bokem lagek turu, Ya. terus graji mang. Kerokno bathuke bokem. Iya. Ora terus iso omong. Sing Apa? ngomong iku ya ora grajine no. Lah iya. Sing ngomong ya mbokku. Lah iya. Wong mbok graji grasi. Waduh lho. Iso omong ora iso omong. Oh, alah sesukne aja mbokku. Apa? Sak nyai-nyai mbring tak grajine nak. Ora Iso nglaraknate kok iso. Karo kancane mbok ya sing rukun aja kok srekalan. Sunat. Sunat. Netepi kan apa dawuhe Kanjeng Nabi sunah Rasul. Tutinut apa sunahe Kanjeng Nabi Ibrahim. Mula Kanjeng Nabi Ibrahim iki diarani bapake para nabi. Terus Kanjeng Nabi Muhammad ya teru kaya dene Kanjeng Nabi Ibrahim umate kabeh sing rumangsa agamane Islam didhawuhi supaya gelem sunat. Berarti Pak Yanto ya Mas Yanto Mbak Puji wis nindakno sunah Rasul putrane dina iki wis winganane saiki semari disunatno. Disunati. Berarti kudune ngerti artine sunat sampean kudu. Sunat Ngerti apa ora artine? ya ngono ku sunat. Lho kok ya ngono ku. Sebagai dagelan profesional, kudune sampean sak ucap sak kata kudu ngerti maknane ngono lho Mas. Sunat Sunat. Yo ngono ku sunat. maksudnya ngene lho. Sunat iku Iya. artine es apa? Es anyep. Lho maksudnya sunat iki lho artine lho. Heeh. Es apa? Anyep. Lho, kok iso teko es anyep barang apa to? Aku nyekel es tuh anyep iki. Maksudnya iku es apa, u apa, ngono lho. Karepe. Karepe ngono lho. Es Es, semoga usaha N, nanti Z, A, ora ono Y ya. A, akan T, tercapai. dadi sunat. Semoga usaha nanti akan tercapai. Tercapai tujuannya apa? Anandofatu minal iman. Ya toh kebersihan cabang dari iman wis ditindakno dadi karepe wis kasembadan. Wah, iki lho sing ora patek benar. Loh, patek ora patek Iki lho ceramah piye? Ananggofatul mina iman, kebersihan sebagian dari iman. Iya. Iku nak dienggo kebersihane masjid gak apa-apa Mas. Iya. Tapi nak mbok nggo ning sunat, Iya. nak kowe nganggo dakwah kuwi, Iya. ya resi ora ono apa-apane no. Ya Maksud- ditokpono akhire. Maksudnya iki sing diresiki ora kabeh. Ananggofatul minal iman. Heeh. Kebersihan, bersih lah resik ora duwe apa-apa. Lah nak pipis terus liwat ndi iki iso. Karepe iku ora diresiki kabeh. Engene Ibarate iki gedang Ya. dibuak kulite. Lho, ya toh? Heeh. Ibarate gedang iki dibuak kulite. Kira-kira enak ndi? Gedang sing isih ana kulite karo gedang sing wis dibuak kulite. Ya delok-delok gedange no Mas. Lah gedange karek enom po tuwa. Lho Lah, nek ngene lho. gedang mateng gampangane. Nah, berarti gedang tuwa. Gedang tuwa. Nak tuwa iku berarti enak. Ngono. Ayo, enak ndi? Ya enak sing gak ono kulite. Ha iya. Kowe nek ora patek jelas ora patek cethok takok ibu-ibu.
Iya. Sebab sing kulino mangan gedang iku ibu-ibu. Aja sembrono. Maksude ngene jaman biyen, Iya. bayi iku ora didulang karo gedang. Heeh. Sing kulino tuku gedang mesti ibu-ibu. Heeh. Saurunge didulangno bayine paling ora dicipi karo ibune. Lho, gedang iki kira-kira nek tak dulangno anakku, bayiku sreten ora, lho legi ora dadi ibu-ibu sing kulino mangan gedang biyen iku. Ketoke iku ora kok ndek biyen tok sing mangan gedang Lah terus? ya paling yo nganti saiki sik mangan gedang Mas. Iku gedang gablok iku kowe Lah sampe yo ngono nek mbok kon nakokno sing masalah gedang nek karo wong wedok. Nek saiki wis beda maneh. Bedane. Jamane wis beda, carane ya beda. Bayi wis ora dulang gedang. Heeh. Di apa dulang karo bubur sun. Walah kemajuan kok saiki Majuan. kok. Heeh, bayi mbiyen karo aku di Dulang apa? dulang gedang. Walah kowe berarti kurang modern. Lah aku kan cah tuwa, kowe kan cah enom. Walah lha aku upama ndek anak ngono ora ngarah saiki tak dulang gedang kok Mas. Heh? Ora ngarah tak dulang susu. Lah terus Alah bocah saiki tengerane. Heeh. Nak mbok dulang susu, seumben gede-gede bocah mesti manja. Dipakani gak enak ora ngarah gelem. Ya ora. bicarane ngono. Ya iya. Lah nak bocah mbok dulang gedang, Heeh. iku bocah iku mesti bocah utun ning omah dijak metu kancane wedi tak andani. Nurutan ya. Ya iya. Mosok ya ngono. Dagelan kudune ben cepet sugih. Anak aja dipakani gedang, aja pakani sun. Lah terus didulang apa? Ya nunut kancane no. Ngono ya. Iya, dinunut syukur-syukur kancane. ngene iki sesuk nek mulih kowe. Oh, saurunge kowe apa kok mulih? Heeh. Kono njujuk pawon sik. Lho, Takok karo sing bagian mak pangno Mas Ribah manglo. Kene ya. Sono luweh-luwehan apa ora Pak Mas Ribah? ndak nggo apa, Mas? Tak dane kresek sesuk nggo jatah anak karo bojoku ngono. Gek Yo. ra iso ndang sugih kowe. Mbok kongkon go mulih. Ya. Ora masalah, Mas. Tenan. Ora masalah. Seneng kondo karo aku kowe dingai tenan mau. Denging. Lho yo. Yo, marek-marek. Walah alah bede kresek wis kok. Yo ono gulane barang. Lho. Ora. Lho, yo ana rawon, soto. Wah, pang apa kae sing becek mau. Berarti sing lomo. Udah. Wong kene lomo. Nah, dicampur dadi siji wadah kresek. Walah matur sembah. Piye? Ana rawon, turan soto, Iya. turan lodeh, jangan asem, dadekno siji wadah kresek. Sesuk kon nggawa kowe. Sesuk nek ana sisa-sisa mangan barang kon kumpul dadi siji, wong aku peranakane entok. Kowe tak sorane, Mas. Kaya padha ae omare wong Ngerti drang ya, kon kowe. nunut kancane. Lho kowe ku ya ngono kok senengane nyerek kali kancane terus kok. Kripik gedang, kripik telo, Gini ya. sithik dang padha rata, ya omong ya suka parisuka. Yo ben omong yo ben jarene ditangkem. Wong piye kene aja kesusu. Ketoprak main endi to? Enak kesusu timbang kesikut ya. Lho, maksude iki aja ndang gage. Ngono. Iya. Ada rembuk kabeh iku ana tata cara kok. Ana tata carane. Lho lelake kon dhuwur wis ngandakno. Piye? Peranatan wis ditata, aturan wis digawe, awak dhewe karek nglakoni. Ah, iki spesial ning kene, iki kudune dibedakno. Oh, ngono. Lah wis sing digawe karo awak dhewe lek rumah piye ngono, Rek kae promosi. Lah, piye? So nek kabumi ben ditanggap ngono. Yo ngono barang. Kok nanggap paling yo nanggap samudra Yo ora to nanggepe ketoprake yo sing pancet ngono to. Ngono. Iya no. Arep mbok gawe piye cara maino? Ya paling ora Nek lumrahe Ya. kira rambunge ketoprak bengi Ya. jam 3. Heeh. Lah iki terus mbok gawe jam piro? Ketoprak umume jam 3. Jam 3. Lah saiki ketoprak rampunge iku karek sing delok. Angger sing delok mbok takoki njaluk jam piro dituruti somben takoki. Somben ditanggap neh. Takoki njaluk jam piro? Heh? Jam 4. Bae njaluk jam 4. Jam 4. Mbak ibu-ibuke jenengan nyuwun bar jam pinten, Mbak, Bu? Loh, gak usah mulai. Walah, Rumatanku angel lho. niki pakanane mboten sego lho, Mbak. Jenengan ampun lho, Mbak niki. Menyan karo klembab. Jaluk jam 4 sing kene jaluk jam 5. Jenengan nak upami ngantos jam 4 nggih purun nunggoni, Pak. Purun. Jenengan nak jam gangsal nggih purun nunggoni, Bu. Nah,
Ngene iki lho, aja kuwatir dituruti ketoprak ora dibari jam 4, ora dibari jam 5. Iya. Ketoprak niki dibari jam 7:30 esuk. Aduh. Nih, Kowe aja kemelancang kowe. nih Mas. Lah toprak kok mbok bari setengah. Ora apa-apa perdane, ben tanggap nek. 7:30 esuk ora apa-apa. Coy, Eh, tak pacul lambem lho. lho aku Ketoprak ya mbok bari jam 7:30. sing penting ijek sanggup jenengan sanggup nunggoni 7:30, Pak. Oh, Ora kesusu sapine engko sing tokno sapa? ampun kuwatir 7:30 kula turuti sing penting cocok tambahi mboten napa-napa ampun gampang pun ndang urunan sira lu wah lah iya Sembalo tambahane pedet setugel. nah urunan karek wong jira lu wong 450 iki lho nah urunan kok 20.000-an yo ngimboi Wah, kok kaya ora masalah lho kabeh kowe padha genahe ngono Dik. nah iya Heeh. ngene iki ya ana sing susah dhewe ya ana lho Mas Mosok kene do seneng do guyu pake ya seneng ngene iki ya ana sing susah dhewe ya ana iki nang kene iki ra kon susah ra kon sedih dikon seneng dikon guyu. tapi ana sing sedih sitok iki ya ana susah ya ana iki Mosok ana. Iya, kowe ora rasa. sing didik. lho pojok lho delok to diberukuti ngono ra gelem kumpul karo kancane gene to Mbah Sing ndi Dik? Hah? Sing ndi? walah lah mata Oh, teko. Lah iya. Iya, kae Deuni. Dune piye Aku ra ujar ra kaul. Eh. Sampe nak Yanto karo Puji nyunatno anake nanggap ketoprak. Aku ape senden sakane apa iki teropmu. iya wujute ning kono iku oh iya ben iku Iya. keselen Nek do manggon ngarep radon aku ape senden sakane terop sing paling pinggir ngono. Nggih nggih atos-atos nggih Mbah alah sandale ditang Ampun, ampun. Wong tuwa mbok kon atos-atosan gak tegas ngono. Iku piye leh? Ngandani wong tuwa sing apik. Menehi sing empuk-empuk lho. Wong tuwa mbok kon atos-atosan iku. maksude ngene iki lho nak karo wong tuwa tepo trapsila kudu dijaga unggah-ungguh Lah ngerti nek kowe tuwa karo wong tuwa kudu trapsila unggah-ungguh duwe. Lah karo wong tuwa kok mbok atos-atos. Ya sing empuk gen nek tegas. umume mlaku nak wong tuwa iku kudune lak ya sing sopan lho nggih atos-atos Mbah lak ya Alah ampun. Rotol untune ya mah. nek ngene wis Mbah wis gembuk-gembuk lah Mbah ora apa-apa aku kok tremet aku karo kowe sesuwe aku Nggonku ana. gene ya Dagelan nom-noman cepak nesune akhirnya stroke. Itu mlakune to ngene. wong ndi ku wong ndi ku Nggonku. ah iki aku wong kene kok ora wong gonem Seje ya. seje Gak padha. ora ning kene ora Iya iya. Donga dinungamu muga padha sehate seger warase, padha lancare. amin Iki paribasane Trimanggala Budaya iki carane wong lagi krengeh-krengeh. lho nangis apa piye kok krengeh-krengeh Ora ngono. ora toprak kok krengeh-krengeh Ibarate iki lagi bar lara nemen. heeh Ya to? Lho, lak ora Saiki priksa. Ibarate tandur saiki wis nglilir. Iso nglilir maune ngono kaya abang di abuk dibanyoni sik abang ae. Iki wis rada nglilir, mulai rada semi ijo. alhamdulillah kowe ngerti masalahe Ya masalahe rak ngene. piye Mas Bose sing putri ya to, Bu Nggih. Jepes wis apa kasedan jati tinimbalan Gusti sing Maha Kuwasa. Nggih. Ning ora usah kuwatir kanggone warga tergambang lan sak kiwa tengene yen arep ngersakno kanggo hiburan. Pak Sukono isih siap nglancarke kanca-kanca ya isih padha nyengkuyung. Bener. Isih manunggal karep manggendel dadi siji TKT. bener Mas Uri-uri budayane Trimanggala Budaya Bener. ben iso lancar langgeng kaya minyuni. mangkane aja padha mamang ngono ya Sabdo mamang. bener Saperangan paling jenenge wong akeh ya ana sing ngabarno ala Trimanggala Budaya wis ilang, wis gak mlaku. pokoke Trimanggala Mas Iya. iki tetep mlaku terus angge gelem ngopeni ngene-ngene iki tetep mlaku terus pokoke golek dagelan sing model ngene iki angel kok Aku wis ndeuni kok. ndune piye Anu kok. Lho, lah toprak kok do nom-nom. Lah engko nek nakokno sing tuwa piye? Lah, Lane aku mangkat lah ae. iki golek dagelan sing tuwa ora diisen iki angel Angel. kok sitok ta Jane kok. Toprak kok nom-nom kabeh. Lah engko ana sing nakokno sing tuwa ndi toprake kok ora ana. Alah, Lane sing- aku terus mangkat. wah
sing tuwa wis dipakakno kirik ngono ya. Kok iso wong akun bar entuk WA Piye? kono. Piye? Met, Met. bala wis do tak pateni. Heeh. Ana kelowor, kliwir, klewer, Heeh. wis tak pateni. Heeh. Ya. Heeh. Iki kowe tak tinggal ape tak nggo bibitan ngono. Ning kono jarene aku pas di WA neh. Mbak piye? Nganu, Mas muncul, kandakno Mas Memet, Iya, Kemet. iki Mas Kemet, iki dagelane ning kono kurang siji ngono kondang nusul ngono Kok ngono? Heeh. Tak balesi kae. Mbok balesi? Iya. Mbok balesi piye? Nek sing tua-tua niku pun kathah teng mriku. Niki sing nom mawon kersane tambah sare rombongane muncul pripun aku ngono. Lah iku mbok balesi ngono? Iya. Heeh. Lah Lah kok ya mulak. Lah wong tuwa kok iso mati kae kok emoh. Kok iso kabeh kuwi ana jatahe dhewe-dhewe. Aku ya melok ndongakno mugi-mugi sampean panjang umur iso Amin. ketemu terus ngono ya Pak ya. Amin iya. Pokok tuwet-tuwet seduluran ambek sampean aja ngantek pedhot. Apa meneh karo dulur-dulur tergambang. Ya semoga-moga iso dadi semulut seduluran selawase. Amin. Heeh. Mangga. Monggo apa neh? Mango atos ora oleh. Lho ora ngono to. Wong angger sing liwat kene nek sandale dicincing iki perkara apa? Kira ngerti. Kene. Isor iki mah bar grimisan nawane. Lah bar grimisan ndak yo malah kudune dienggo. Lah kok sandale mang rono sandale meli dicincing. Lah iki mara rono neh iki rada kemajuan swalo Kowe oleh wasiat tenanan iku teko merek sandal swalo meli. Ngene iki lho sing tak seneng. Piyai kene ngene iki lho. Walah ape mendarat ape rewang arek. Sarimbit. Kudunge kembangan, klambine ya kembangan. Lho jelas ya. Iku lho kok saurunge disiapno kok. Buke ya ngono. Kudunge ireng, klambine ya ireng. Ah ana wong kene beda karo bojone. Bojoku piye? Kudu ya padha kemajuan. apa wingi awuran nganggo kudung rupane kuning, kok klambine rupane coklat. Iya. Terus katoke rupane ijo. Iya. Wah, jan kok mati blirik bojomu Kaya anu madu mongso ngono. Oh tak nganggo pacul. ora serasi belas kok iku. Ayo dihibur. Hibur apa neh? Warga kene iki ngerti to? Gak. Sak kamu ngerti kok iso. Pripun, Bu? Bersenang-senang. Bersenang-senang. Saliyane padha nyambut gawe nanggone tetanen, ana sing rumati wedhus, ana sing rumati sapi. Nggih, Mas. Ya ta isane gathukane. Ya diaturno apa sing kepenak. Biasane kelangenane piyai kene sing urung ana nak dangdutan wis diaturi ning putri mang. Terusan pop ya wis diaturi. Sing urung ana iki ning kene ditayubke nggih Pak nggih. Ketoke nak do ngantuk ora sida tak kei tayuban iki. Pripun ditayubke napa diparingi gending Jawa? Ngoten. Apa, Mang? Dijaluki lagu. Heeh. Lagune napa, Pak? Alah lali judule barang. Isik leren, isik bathuk barang, Mas. Batin ya. Iya. Iku mah Mbak ki ngerti apa ora batine? Piye? Udan ora sida cah. Lho, Wis pirang-pirang dina ora udan no. Mas Yanto, iki mang udan, aja ana aku mara rene. Udan iki mang bles dures tak andan. Waduh, Lho aku ana udan beres langsung gagenan golek sing digawe Mas Yanto pundi? Ngapuntene Mas, jenengan siapi uyah ngono. dadi kowe iki rekae nulungi karo Mas Yanto. Mas Yanto takon nyawisi uyah ngono. Mas Yanto ya nyepaki uyah. Ya nyepaki uyah Mas. Kalau nganu Mas tulung Mas, ampun uyah tok jenengan nak uyah tok mboten saged terang niki. Terus? Kale tahu ngono. Lho, lho kok uyah karo ampas tahu? Lah udan-udan paling penak tak yo uyah ambek tahu terus dilalapi lombok lah yo enak. Dengkul mlocot. Lah udan-udan apa le Mas? Tak kira ki mang ape nyingkirno udan kok Sing iso nyingkirno udan sapa wong udan gaweane Gusti Allah ya disingkirno. Iya. Ya iso uyah ayo. Ayo dadene sak lagu ta sak gending. Pun terserah Aku lagune terus napa. lakone ditutupno. Mergo ki awan bengi lakone jalukan. Apa ki nuansane nuansa religi. Kok yo ngerti. Lho nak iya kene kan. mau awan mau kali Jogo. Saiki kali urang kok kali urang. Saiki ngadeke Menara Kudus. Mas.
Pepeling jumbo karo ceritane pepeling bae. Bener, kersane kali ngelingke dulur-dulur iki ngoten. Pepeling lah. Mas Alikin, iki mboy Mas. Heeh. Sukilin, Mas Sukilin. Dimboe Mas Sukilin. Dah, ngono lho. Ngono lek ra tek ngeden-ngeden kendek mangke king kok iso mbok elong idawan embong tek ngetenteng ototku sak kentol-kentol kan. Ora kentolmu sak otot-otot. tawakal pasrah sing aku wasa
sing beling no. Kene ya. Sabar lan tawakal melu maratuwa somben ra entuk sawase ngombo. Iku nak wonggonmu. Nggih matur sembah nuwun. Ngene, Dik, ya. Nggih atas bunga-bunga sosiale kagem buke mugi banaringan rejeki ingkang kathah barokah. Mugi-mugi rejeki panjenengan lemah teles Gusti Allah ingkang bales nggih Bu nggih. Amin. Piye Pak? Muga-muga nek wong seni ya jobe akeh saya lancar saya. Amin. Nek wong tani muga-muga panene ya tambah akeh. Mugi-mugi nak gelange sitok somben nak kepethuk iso dadi 15. Sing wis 15 somben kepethuk iso dadi 30. Sing 30 nak kepethuk iso kadol. Jengkolem kok iso malah kadol. Ya. Nggih. Ya ngene. Nggih, Mas. Ben iso kecandak kabeh, critane ya iso rampung, Nggih. parisokone sak madya wae. Yen ana kekurangane nyuwun Kang Pangapura Nggih. karo sing padha rawuh, wabil khusus keluargane Mas Yanto. Monggo monggo Dara. Anten barang. Lah iya lho, kon paman corang kurang ajar kon. Lho ya apa sih awake iki? Sing jar kurang ajar po sopo? Iki nomono agem-agemanku tak yo. Kados kene ku namine gemagemen. Agem-ageman. Ageman. Aja agem-agemen. Gemageman. Ageman. Ageman. Po sopo iku man? Lho. Poso Ramadan, saniki Syawal. Kok kaya Poso Ramadan wingi saiki Syawal. Wis sapa? paman kembati iki takok iki sopo? Iki sapa? Oh, jale kok kaya sunduk pentol tak yo. Piye? Sunduk pentrol. Ya, krek wong bariyen ngene lek macak 6:30 bedane kok sunduk pentol. Mas aku Mas Kuntul. Iki sapa nek melo-melo Jengkol melacak sak kelelapan kok kutul anu takut awon kuntul. Ana temu Mas Kuntul anggap kene manuk sawah apa piye? ayo padak napa Pripun iki kok Eko abdi enggal. Nggih, Abdi enggal, Gus. nembe niki kula nembe. Mas Kang Mas Dirgonegoro Siadi Sanggar Singgih. Aku kok lagi ngerti nek duweni abdi enggal. Lagi ngerti? Wah, ketara nak mboten nate delok TV ya. Kok sapa jenengmu? Walah, menake. Muhammad muncul ya tahuluna. Siadi Sanggar Singgih. Eh. Mas Kang Mas Dirgonegoro. Penginane muncul iki wis mlebu TV. Niki seksine. Mlebu njero TV. Acara napa niku? Indosiar. Niki lho seksine niki lho. Indosiar. Seksine. Jam 12 awan. Lah pas niku leres. Seksine lho. Kowe iki ora pas jam 12 iki. Lah iya popo gak mlebu TV ya. Jam 12 sama Indosiar iki acarane patroli. Berita kriminal Wis ora apa-apa sing penting mlebu TV ora apa-apa terkenal. ngono ya. Sesuk mbok merkosa ben mlebu TV nah ya. Mbokku wis nganu. Wis tak suntikno kabeh. Kok iso. Mas Kang Mas Dirgonegoro. Iya Siadi. Aku nek ngerti raine kok kudu guyu. Lah kula nek ngertos jenengan nggih kudu ngentut. Lha wong ora rayi kudu guyu men gampang Wah, tembung. jenengane kok ya aneh-aneh perkara ngertos rai nek kudu Lah iya Nek ini yo padha ae sing ndirayu kudu ngentut. Lah piye? Aku ora. Lah kowe Kudu ngidoni. Aja lah. Kok iso. Tok bentuke pripun? aneh. Lho, kurang piye? Nggonku ra ono tak yo. Iki Sing jenenge rai seksual. Lah kok rai seksual maksude? Sek iki kertas, Nggih. sual iki celana. Wah, iki celana sak kertas iki. Berarti gampang suwek. Gampang suwek mangkas suwek kok kertas. Bener. Mangane kadang niku wis gundal gandul terus ora apa-apa. Nah aku marane ora rai seksual. Rai sinan. Lah kok rai sinan? Piye lah kowe sinan pokoke bisa ngrumati anak. Ketimbang kowe Rai mbok aku mbok orek ora temu bapakku jingkrak-jingkrak yo. ketimbang sampean Apa? seksi. Seksi apa? Kakek sek kurang gizi ya sampean iki. Makane kowe cilik. Nuwun suwe. Nuwun sewu. Kados wonten migatos kaliyan para abdi.
Nika badhe dawuh menapa, Gus? Mas Kang Mas Dirgonegoro. Piye Sanggar Sinde? Lho tak jaluk lan sliramu. Kobloko lawan Paman Kemet lan Paman Cul muncul. Ayo. Yo. Aja kecul muncul. Muncul lho rasane kecul. Cul muncul kedawan sampean. Anu lagu lagak-lagian. Ciri wanci lelai gino mati. Ciri khasnya wis kene iki. Nek aku bloko, nek aku kondo, sajake kok angel kabeh. Ora apa-apa, Pak. Sampeyan niku mesti ngomong pocok jancuk. Wis kok tak. Oh. Sampeyan iki badhe dawuh napa kersa napa kali. Lho kemawon Kang Mas. Pawan Kemet, ngene Pawan Kemet. Iki ana wigati sing bakal tak kandhane karo kowe. Nggih. Iki Ratu Mas Nyawa apa dene Ratu Mas Kencana lagi wae dibradat saka Taman Sari. Lajeng yantun pundi ingkang kumawantun bradat Gusti Putri Ratu Nyawa kalih sinten wau? Gedang Nogosari. Ratu Mas Nyawa kalih Ratu Kencana. Ratu Mas Kencana. Wah, iki malah Sing liyane ndadak Gusti Putri Ratu Mas Nyawa lan Ratu Cana. Ki terjang lan sondong lawe. Sing iki ngodina mapan ana ing wewengkon Mojo Agung. Dhewekne ora mau trima. Nek Kanjeng Sultan tak patah iki lenggah. Pinangka dadi sultan. Pinangka dadi kiblating kabeh para kawula ning Kasultanan Mak Demak Bintara tak yo. Ki terjang lan sondong lawe karepe kepengin mangsulake kajayan Majapahit ngono Mas Kemet. Rungu Kemet. Lho lagu krungu, aku kan rada gudeg. Kaporo iki dina Kanjeng Sultan Patah nganake Giri Patemboyo. Hah. Sapa wae sing bisa balekake Ratu Mas Nyawa apa dene Ratu Mas Kencana, yen wanita bakal disultani, yen priya bakal didhawuhake taman. Jan pancen kaya ngono, apa kowe mlebu sayem Rambara? Niku sinten kemawon? Mboten mawas niki dagelan napa ketoprak tenan? Bener ora mawas wong rekere. Kowe borok-borok moh, borok-borokan barang. Sesem Ayo borok-borok lewo kon borok. sayembara kok sayembara. Lah dhewe muni lho. Sayembarakke melu ora? Hah? Kowe nek iso mbalekno iso dadi bojomu lho. Lho, Mas Kencana ora ngoten. Melu